Besok bos nongkrong pinggir dalan karo ngopi. Tinggal ngopi nyapong nongkrong padha mangkat kerja. Lho ya, wajahe cerah-cerah kabeh. Isuk-isuk wajahe dhe cerah kabeh. Asline ya dong lirik bos, asline dong lirik. Tapi ya ora tin niku piye. Anggur lirik tok. Padahal nek tin ki aku semangat malah. Tin pas pisan aku seneng. Iya ana wong tin blas iki. Ya wis lah wis ra apa-apa wis. Ben wis. Selamat bos.